إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Inna sak temen ingsun Allah iku aukhena iku paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad. Kama aukhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake ini. Mulane dimulai kama aukhena napa? Ila Nuhin. Ke pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi mibasi sausin Nuh. Wa aukhena. Wa kama aukhena. Lan wahyu ning kowe Muhammad iki kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim. Wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub. Wal asbat lan pira-pira turunane Yaqub. Jadi itu sing dadi Yahudi sak niki, Bani Yakub nu sak niki dadi Yahudi Nasrani. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum ali kaming qablu wa rusulan lam naqsusum ali. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Wa rusulan lan ingsun utus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kang teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Mingko blu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut niku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naqsushum kang ora crita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho wae sara iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jazab. Niku lho wae sara iki. Ruya den riwayatno Anahu Ta'ala iku bahasa. Iku ngutus sapa Allah sama nyata ala fi nabiyin ing 8000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8000. Arba'atu alafin utawi sing 4000 iku Bani Israil sangi Bani Israil. Nggih. Dadi 8000 sing 4000 sanga Bani napa? Israil. Bani Israil lu boten Israil Aril Saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dari boten Israil. Soal golongan Saron, golongan Sitak Rabin pun. Enggak, wa arba'u alafin lan 4000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi Allah itu ngutus rusul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten hasru, ndak dibatasi. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulang qad qasasnahum alika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaila. Sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8000. 8000 sing 4000 ke Bani. Jadi mulai riyen ki ngoten niku, mesti ana mitos. Dikoy wali abdal jumlah 40. Sing 20 iku wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih. Wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Ada Syaikhul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenenge Uwais Al-Qarni. Kalau kondo Mbak Rumanto, perasaan bekas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan tengku tak gede, balik mana? Kalau telepon Rumanto, neng kene waktu pacaran, aku main gitar, dosa guyu. Lalu putih kan?
Nah iya, sing lalekno penderitaan mek maksiat iso guyu ke mek ngaji iso guyu dosa. Sing lalekno musibah mek pacaran mek main gitar iso guyu ke mek ngaji iso guyu ke dosa ya. Nggih. Wah, kita ini kan kula melane wau kondo masjid, kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iki iku intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong soleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ini contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan, kadang diwodo wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo diwodo wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kangelan. Nggih mboten? Nggih bangunane yo padha kaya masjid yo kangelan. Ya kadang punya uang kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita berojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngenis kabeh terdiri pengiran khairihi wa syarihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga enggak ada artinya, enggak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sithik-sithik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Nanti ana gempa ku bengine ruwet. Dari betul cepat kok sepi. Ana kelidu kayu. Jadi ini kok ya. Jadi jenengan ku deling. Jadi kita kudu nglakoni tenan ayat iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarji. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul ini para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh be Nabi ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Dari Allah apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Ada harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Iya betul. Cari bahannya juga tidak gampang, ya betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap batar juna minallah napa malah. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kalau di dalu, kalau apa itu film sinau hikam. Dari singarang hikam ngendikan, jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin na Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Kowe ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nasu. Ini kalau peringatkan dalam suasana kayak ini kalau peringatkan. Jadi kalau nanti mau setengah ikhya mintal bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, tal bisi iblis. Dari santri itu kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu betul rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dekne kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmate Allah. Sawangane dunia wis selesai. Padahal dia tiap hari ditekdir sholat sampai puluhan tahun.
Ditetir meninggalkan maksiat sampai puluhan. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali setan pinter, sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah. Putus asa sang rahmati. Wes ngono di ekstremal pisan mbek setan. Waduh, aku mau maksiat barang lho opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstremal ngeten, suwe-suwe metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembu ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya pengira. Ndelok blodor kuwi nak jenengan haram nembu ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Kata saat ini, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai dengan perasaan. Enggak kok dilarang barang. Merasa dilarang enak. Tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Nah, itu mulai tentang hukum Allah. Nah, Allah itu tidak suka kayak itu. Allah itu paling seneng. Wa akharuna ataruhu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa? Sayyi'ah. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngaku taruhu bi dzunub, kon ngaku salah. Nanti ngaku salah mboten khilah. Nggih mboten khilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat semuji. Sampeyan mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Mun setengah modern ekonomi mesti nglibatkan perbankan, nggih mboten. Nek sing mergawe modern melarat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kulak rong dibari didol meneh. Wis ngono cerita. Jeneng 4.000 mbok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Di dalam dunia politik, di ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Kalau politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah, macam partai Islam. Apa bodoh ini politik? Bukan jadi politik, bukan bodoh ini kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah, nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, pangeran luwih seneng melanggar lah, aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah merasakno teman-teman. Mereka nak merasa teman-teman malah jadi ini protes, enggak protes. Mereka nganggap agama ini problem. Ini kalau tak cerita, ini mumpung kalau eling. Jadi kalau terus nanti buatan niat fatwa, buatan tapi wajib sampean. Kalau ini ngaji tentang Bojonegoro pas Sabtu, kalau cerita. Tobat cara fikih ini ngaji fikih kados madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobatnya nadem, kon ngerasa gitu. Bariku berjanji tidak mengulang. Okay. Terus ketika memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 juga. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiang-tiang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab ku min alamatil i'timad alal amal nuksonur raja inda wujudis zala. Alamate kowe percaya mbek amalem kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengiran. Digamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo aja kok pengiran iku nuksanur rojak indah wujudis. Ada tasawuf boten. Ketika kamu salah itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat rasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, Allah itu al-khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan al-abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi sayyidul istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa khalaq. Ini keleng-keleng. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Khalaq tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Dadi resiko kula ana kadang bedigasan. Cara ora ana ampun. Mulane sayyidul istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani.
jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadung bertiga kadung ngono. Kolak tan. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, jebaleno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi keliru terus. Ke pas taat ujug, pas maksiat gampang putus. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdi ya, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Iku cara tasawuf ikhlas. Engko cara hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misale Ruhin tak kei 10 juta. Tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten? Iso zakat taufike pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di suwarga. Kowe jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok njuk opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Dadi njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Dan nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Baru sampeyan njuk opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas, ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sampeyan apal donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-ahdika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing koyo Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakon. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki sholat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki sholat 5 waktu. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jeneng, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Dadi kena ndonga ana gempa. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Dadi jujur, iki jenenge jujur. Dadi abu laka bi nikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam. Tapi ya dosa barang mesti ngono. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu. Masalahnya kan putus asa gue. Ya, saiki lha gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluwen puluhan tahun saiki turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluwen. Wah subuh bar subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duwe dhuwit turu meneh. Kayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Dadi kudu jujur to kan. Nah iki saiki wis paham to sampean kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Jadi khalaqta iku fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedingasan barang. Tapi tetep wa ana juga kula kawulane jenengan. Wa ana ala jika mustatok. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu ulaka bi nikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmati jeneng. Nah ini yang penting. Tetap krasa untuk nek. Kula sebagai wong ngene kasus ndi urip dhe masalah, tapi tetap kata rahmate pengiran kan kita kok. Gus sampeyan ngalim ya. Tapi dhe kasus biasa, tapi tetap pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nikmate wae lah tuh. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitungnya kan ngeten. Omah di gua we 3 wulan kena gempa orang detik rubuh.
Saiki nak pangeran ngitung ngeten. Omahe sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih. Ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis 4 turu. Zaman gawe mok sak wulan nggih. Kena digawe 3. Lah seneng ambuk walik, mane seneng setan kowe. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubahno 2 detik. 2 menit enggak. Dinggo gone turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune pangeran sing dipasyono Nabi Muhammad, wa in ta'udu nikmatallahi la tuh. Mari kita tau gelem ngitung nikmat, nek ngitungmu musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lho ini fatwa, kudu anut fatwa. Macam ngoten ayat. Oh, wa kallama Allahu Musa takliman. Wa kallama lan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelan ngendikani. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi sing paling kuwajo Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil yo mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nanti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman ya bisa. Ini nabi Bani Israil, ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ini paling serem gini iku. Dadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike iki kula critane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Fir'aun. Semua turunan Bani Israil itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Fir'aun itu dinasihati peramal. Fir'aun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Terus peramal-peramal nglamal ana turunan Bani Israil. Jadi kalau sakniki iso cerita santai, sampeyan wis tak arani fagur apa alawa. Jadi biyen nek. Neng yo sing maksiat iso nglalak musibah mek maksiat sampeyan ra iso nglalak. Ora salah di biang kene iman opo. Allah. Ya marlano. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Fir'aun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ngene kuwi kados ning surat Maryam, "Id awhayna ila ummika ma yuha anikdi fi kitabuti fakti fi fil yammi falyukil yamu bisa sili yakhudhu aduli napa? Wadullah. Kok intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nek wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Lah pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Fir'aun iku nunjuk anak teori manusia iku salah. Go wedine mergo kebijakan kerajaane Fir'aun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon dua. Bareng dibuat dilarang sebenarnya malah sing metok keluargane Fir'aun. Pengiran. Senine pengiran ngene ngono iki. Falta qatahu alu napa? Fir'aun. Bareng dipethuk Fir'aun sesuai kebijakan Fir'aun tetep kepen mateni. Tapi jarene waqala tumratu Fir'auna qurratu ainil li wala bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fa'wana aw natakhidahu napa? Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jenggote Fir'aun. Fir'aun mure-mure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pe anak raja diga. Pateni ya. Darah Fir'aun pateni ya. Jare bojone mucah cilik jenengan pateni. Mucah cilik ini mboten jarak. Tapi urusan iki wis setengah gede. Terus Fir'aun ngene. Wis ngene, go bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soale pakanan mbek geni. Musa iku wis setengah ngerti. Ajene milih apel. Tapi nek milih apel ketara berarti pas jabak ya jarak. Berarti nek milih apel berarti pas jabak napa? Jarak. Akhirnya Jibril mandu tangane Nabi Musa milih geni.
Terus didilat. Akhirnya Nabi Musa pelak. Nah, pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berengkel. Pertama untuk wahyu usul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kalau niku pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane sae jenengan utus. Mulane qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu napa qauli. Protes terus pengiran. Kula pelap jenengan dadekne rasul. Niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Dadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa'arsilhu ma'yarid ayusad diguni. Dadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedakno mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana dekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina SD pengawal iku ora santai-santai. Kain usab bihaka katsira wa nadhkurukan apa? Kasira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Niku kain usab bihaka katsira wa nadhkurukan apa? Kasira. Jadi kalau nyuwun pembantu ra apa enak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tas. Jadi cara kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami. Pancen ngoten sunah kiai-kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat be pengiran. Iku jenenge kiai nusab bihaga kasira wa nadhkuruna kan apa? Kasira. Ora terus kiyaine pilih-pilih. Atau kaji waktu. Pegawai rakyat yang ngurusi padahal terusane Nabi Musa kan buat Ali waziram min Harun apa? Akhi usdud bihi asri wa asrikhu fi amri. Jadi wa asrikhu lan nglibatno jenengan Bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane kaya nang sabbihaka kasira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkurukan apa? Ora ben liha-liha ora ono. Mergo ciri khas ulama iku tetep sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pengiran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai mun sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandeglang mboten pati seneng dia tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pengiran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesik lho rugen. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya ora muni nasib. Ora wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah itu terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari do'at ro'iyati. Jadi kalau siang aku turu do'at ro'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili do'at nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek pengen. Niku penting munajat. Dina aku rino turu rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu, awakku sing kesiosi, ya mergo ora sering konsultasi mbek pengen. Lha kula niki kula nyontokna teng awak kula piyambak. Misale kula sering maos ayat walillahi mulkus samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit mbek bumi. Kesane iki biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi kerasa sampean protes kok ono gempa nang. Nek jare sing duwe apa kok. Nah aku ngerasa sing duwe apa? Ya ben ya falumaya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe walillahi mulkus samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falumaya akhirnya ya alumayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya alumayasa. Bagian ayat ya khluqu mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik.
Ketok pangeran sak enake dhewe. Semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya khuluku mah. Nggih, betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir di panas no montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe di aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampe mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggono cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Nggih mboten. Mergo kesane napa yaf'alu ma? Ma. Ya itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, hadine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori. Memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan bahwa akhirnya itu biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah yang ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas. Itu enggak dikawal oleh amruwa. Misalnya kayak lonjen wae tanggal berangkat ya berangkat. Tapi enggak dikawal amru. Misalkan gue dari rezeki kayak ngoten. Tiap malam saya tafakur. Saya wa mami dabatin silardi ila ala wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zina. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel wae kabeh wa mami dabatin silardi ila ala wa napa. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin. Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakur. Sampeyan rutene mesti ila dunya. Misalnya ngeten. Saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning do. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fa yakhilla alaikum ghadabi. Paham Mustafa? Mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wa la tatghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fa yakhilla alaikum ghadabi. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-elek dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadabi. Timbang neraka iku ekstrem iku. Mergo fayakhil alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan entuk murkaku. Ulama nyantokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih betul. Enake bar mangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bar ngoten
Nek sono kopi ono rokok gak enak dhewean, ngundang Rugen. Kanca jagungan. Rugen yo seneng daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wadi daure ngoten niku terus. Daur tasawuf susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum godobi. Mergo pakanan sitok ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Banyu putih. Bariku kudu karo anak bojo. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Nggih pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil nggih ngoten. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, yo nek mbek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku nak sore opo wae. Pakanan sitok ora cukup. Lan nasjiro ala ta'amin wahidin. Awalnya salah tasarruf pakanan faisil alaikum. Kamulane saiki diwale, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmati Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwale lho betul lho. Sate ya enak. Jagungan ya enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habdul asfi waraihan. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tu kan. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intine akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah wah rong DWC. DWC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek mau melarat sekedar di HP seneng. Nek wis juga mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukmu itu mboten saged diwali. Ya tadi sampe nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganti. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek uwil enak asik mbek ruhe. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah, rahmate pangeran iku wa in ta'udu nikmatallahi latu ora didikte mek pakan. Bukan nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kuwe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Kok enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundangi kanca wah pengen ana mangan kan. Ora ngerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri si Dudang terima ruhin. Lah nek juga kok tau ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iku ora sekretaris ngoten kok. Dadi tiang kota sing dolim-dolim kok ngoten. Wis juga ape mangan wis cek kakan tinggal. Golek wong ayu kan batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek, lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih mboten. Dosane ora zina tok nyabu sik. Dadi baru kongkoe-kongkoe nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fa yakhilla alaikum hada. Wa may yakhilla alaihi wa bi faqat. Ini wae sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada merido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi nek gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale.
Gawe mek 3 bulan kena nggo 3 turu. Lah iki saya ganti. Senengane diwali, encen ora seneng syukur, encen utek elek. Paham. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasyirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase Allah hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasyirina yang ana kabeh bisa bi lan ganjaran. Man ing wong amanah kang iman sepem. Wa mungzirina lan peringatno kabeh bil iqabi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepem. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Di Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Mari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tata. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tata. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine, kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunatu wa mbok daerah abang karo sunggul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatna. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jen serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora nek zina wae elek, maling wae elek. Cuman ngoten sunah itu. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap aja ono. Mulane saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ana agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane teng surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih, terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nah. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Wong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ono sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sak niki kathah sisi. Nah, cuma ngene iku wau, niki sing perlu tak elingno madhen khusus. Ideal itu kita inginkan sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukum wah itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum wah iku kalih. Hukum fikih, kok wong wedok haram. Dakwah golek salam template haram. Tapi ana hukum wah iku tedire pangeran. Iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula senan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kalau ning kene ono siapa, tiap desa mesti ono kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional ke protes. Mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham den? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Romanto, mung dakwah kok jagungan mbok wong ayu misalnya. Mas Romanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya to. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi ini kok. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya istilatul rajul wan nisa masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Badulingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai, pokoknya gambaran. Kecuali tentang latih Kiai, pegawai ini memburu cik. Ini malah sih sesat yang ngoten niku. Orang Kiai itu orang cukup sebagai formasi nganti wong papat, wong 8, buru cik. Tapi intinya apa?
Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampean harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh kiai. Pangeran ngelingno nyatane ning TV akeh kiai. Kok Jeffrey Al-Qori sampai Arifin Ilham sampai Aki. Mergo ben wong ra dihujah nyatane tepo sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Den. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat teman-teman. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung-ngurung pidatone hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Penjahat jadi penjahat ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Ya enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Ngarifin Ilham agar wong dijak nangis. Mana delok yang TV, artis-artis iso nangis. Sampeyan ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampe artis. Lha kowe kok ora enak iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe kok ora enak. Kowe dhewe ngrasakne enak apa wong iku ngrasakne enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu. Dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusane pengira. Kalau sering kita tafakur nak dalu sirul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros. Jadi kula misale sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros kuwi elek. Muga innal badzirina kanu ikhwana. Tapi takokno bakule. Seneng boros apa seneng ngirit? Iya betul. Nah, pengira ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Ya laris. Lho nggih. Misale anake Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek ndak ada. Iku nunjukno ana hukmu wae, dadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, menyen kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono dalan-dalan kena ditakoki. Nggih, Bos. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirul qada, mulane pangeran ora kabeh kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan, wong golek alamat di ngarep pangeran iki Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Nah, ujung-ujunge manusa iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno tapi praktis ya kan dari itu kayak ya padha iki mau kiai jagungan terus iki elek tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iku jenenge sirul kok kondo paham jadi wong kula nu ngandani bojo kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah bor. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik yo, Mas. Ora seneng warung wong ngirit yo, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros ora apik. Nggih, betul. Dadi kudu dipikir. Wa kana la ana sapa apa iku azizan.
Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman tur sing bijak. Fisun iki ing dalam agama. Wa nadzawa alam.